kopi enek. Gorengan enek. Teh yo enek. Kok ae jorong teko iki jajane rene ora. Arene rugi nah aku. Kopi mundak, gula mundak. Kok jek ngisai. Eko. Oh, lah iki nek Kang Senan kok mesti telat iki. Kuwi janjane ngopo to kok lagi teko iki lho. Eleh wong telat 30 menit lho. Ngono nesu-nesu. Biasa to, lagi indek. Kowe lho. Kok gur 30 menit. Saiki apa ya eneng kiwi-kiwi kawan-awan iki ora ocot Mas. Eleh ngono nesu. Ya ora bakal bocot. Kok main iku lho ning jero bak bola. Yo bener ora mlocot nek banyumu iki lho dadi amin. Diombeno sak siapi es kopi barang kok. Beres. Gini iki lho. Karo kanca ki nyepake es, pake gorengan. Toh. Kan dadi seneng aku nek ngono ki. Seger. Jos. Wah, kowe iki nek masalah bradukan kok nomor 1. Kok nak ngombe kopi ngene iki toh? Biasane ning jodone kok. Kowe iki jojo. Iya. Yo, neng rokok saka Boyolali. Coba sih. Apa kok rokok saka Boyolali? Piye rasane ya nyoba sik. Bose rokok saka Boyolali. Segarnya susu Mbok Darmi, kaya vitamin dan gizi, badan tumbuh sehat kuat. Mbok Darmi setiap hari. Susu Mbok Darmi rasanya nyegerin. Mantep iki ya anak gratis gini iki. Mbok rokok saka Purwodadi ya ngrasukun kae ya enak. Iki jojo iki nek gratis ae lambemu halus. Ya mesti ti. Susu kok Darmi iki apa to? Apa marai kuat tenan to? Soalnya aku ki pel tuh, nempel metu. Jadi kurang ini. Aku protes bojoku. Tapi ya saiki nek ngene 2 menit iki lho, bar ampun. Weleh, kayak mau 2 menit lho. Arep aku sing nguyohi, sudah aku sing nguyoh. Alah raimu. Kene kayak solusi ora malah ngece. Aku duwe solusine. Aku mau bar tuku obat kuat. Tinggo kancaku sing omahe kono kae lho. Wong cilik ya lho. Ternyata iki ya padha kowe. Obat iki. Nah, masuk iki. Wis terbukti. Gelem ora? Dicoba. Wah yo masuk iki. Siap lembur iki teko esuk iki. Wis iki gua aku wae iki. Cobane sih yo. Nek ampuh kok tak bayar carry gitu. Loh, masa to ya kok yo kamu nuwe diutang. Ya wis sesuk nek wis mbok nggo manjur aja lali lho. Tak tagih kowe.
Ya wes tak mulai sik. Yo mulya. Kowe iki sian apa-apa diutang. Wis. Wes kono engko bengi gek lembur ya. Beres. 2 jam, 3 jam. Kuat. Wah iki dia amunisi. Siap lembur sampai pagi pokoknya. Obat anyar. Iki ampuh iki kita iki. Tekan dan putar. Coba dulu. Kita nek sak sendok ora ampuh iki. Kabeh ya. Wah, langsung terbukti. Paten. Jos pokoknya luar biasa. Lagi sih siap tempur ini. Bener. Duh yung piye iki? Seminggu kok ora mari-mari. Ayo yo ning ndi iki? Aduh. Panas. Janjane obat apa iki? Kok seminggu ora medun-medun sik ndangak wae. Oh lagi, wonge lewat. Jo, ayo Jo. Apa? Iki lho. Tanggung jawab kowe. Yo sik. Parkir sik. Enak apa kok jeluk-jeluk aku kok? Obat mi apa iki kok seminggu. Aduh. Seminggu ya, Dos, ora medun-medun. Ya, terus Lah nganggomu ki piye? Mbok ombe apa mbok oleske? ya tak ombe ta ya mosok dioles. Lah nek mbok ombe kok iso kaya ngono wis seminggu ra mudun-mudun. Wah, mesti ana sing ra beres iki. Lho obate kene, ora nih. Di, delok obate ngene iki. Jal. Nah, iki lho. Loh, ki nang aturan pakai iki. Cukup 1 sendok makan. Lah kowe ngombene sepiro? Lah kan tak ombe kabeh. Pikirku ben ini sak sendok ora krasa nu. Aduh. Yo bener kowe iki nek ra mudun-mudun seminggu. Nah ngene iki aku ora iso ngewangi. Aduh ya ora. Ngene lho. Ya kuwi dudu urusanku, dudu salahmu kok wong nang aturan pakai kowe ora ngematke. Iki piye iki? Wes ora kas awak bali. Aduh. Ku tanggung jawab kowe. Ki lali, obatmu. Dirawati.